Warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kembali di channel program Skopo Malam pemirsa. Kisah nang merah guys. Betulan tak dono pemirsa. Mae mak damis pemirsa. Karo mae mertuaku. Ono lawangi des. Grendel guys. Iki pemirsa. Kono melek ngatemi. Kono Mbak Lipa, kono Mbak Encing. Guys, guys, kita spill. Ulah, koyo gerbang nganu pemirsa. Duh, ombu. Ki ono gedange. Ki tandurane mae guys, ki ono pelanding. Ono apa jenenge? Buah naga, ono lombok. Iki gedange, ya ono sereng, ngene Mas pemirsa. Oke guys, gedang rojo pemirsa. Lombok emak sampai tekan dhuwur itu loh. Iki lombok emak tekan kene guys lho. Ini emak kayak micin lho pemirsa sampai tekan kene lho. Lombok pemirsa, iki tante Deni sik duwe acara pemirsa. Aku mbek dolan. Kita spill yuk. Iko nganu pemirsa apa jenenge? Apa ning ngarane? Kelor. Daun kelor untuk kesehatan. Bisa dolan kene guys ceritane. Nah, ceritane iki aku pesen tante Deni iki kan dodol online. Yo tak tukoni no guys. Kuwi mang ceritane iku pesen loro arep apa pesen loro. Delala sing metu mau siji. Ya wis gak apa-apa lah. Ketoke apik iso dienggo ganting guys. Tante Deni sak duwe acara dadi kok dolan sik. Jadi pulang Novino bareng. Iku rono? Onalan le, nek ceblok le. Pemirsa lho. Kucing kok lulute ngene lah. Lalu iki nek ngingoni kucing nganti mati, guys. Sing terakhir kenapa mbah matine umur perkara umur. Ini guys. Kuwi godhong gedang iki cuma nang kapuan didol lho, pahit terus dienggo buntel. Iya. Anu susui susu anak susu ora nek susu ini bawa dhisik pesen guys aku tuku loro anu ya sempo tak sebelah kita gowo ya anune berkate ya anu iya aku matur nuwun ya misalnya ya guys njaluk leren guys enggak kok leren putune Mbah Raji salim karo Mbah Di salim salim karo Mbah Di salim. Mbah berkat Mbah. Ya apa no? Nggih, yo lamet damel lho Mbah. Ya. Oh nggih, pun. Nggone lekku besar. Tapi wonge nang ndi? Aku mau ngetenan nggone Mbah Di nggone Yola pemirsa. Yola kerja tak titipno Mbah Di menang. Mbah Amit berkat. Berkat ulang tahun Mbah. Rencange boten rencange Mbak Deni. Oh, makasih ya. Nggih. Kemang lekku guys sing lara stroke. Aduh ya Allah, semut londo pemirsa ya Gusti. Semut londo iki ganas tenan pemirsa. Aku pengen mek iki lho, pengedusi anakku guys wis sore iki. Bocah sakmono iku nadus dhewe ndara kecek. Akeh keceke timbang dolanane yo ora. Iki mang ceritane iki tuku jilbab tante Deni mang ra disusuk terus tak golek-golekno. Masa aku batis pira le guys? Berarti sak cuwel utang-utang aku. Ya, ayo. Tak benar sik tempatku. Ceritane ku memang aku pengen pesen nek luwah yo tek ape tuku lorong ceritane guys. Delah ono ne mok karek siji yo guys aku. Saking larise pemirsa, tak dulu pemirsa seperti apa yo. Cuma aku ngeteno berkate ulang tahun Mbak Widya kok muni berkat paling tak omongi ora mudeng untuk guys. Berkat ulang tahun aku yang terus keren tante Deni
angel. Cuma aku nggo tripod, guys. Wong tripode dinggo dhewe-dhewe. Jadi yo seperti itulah. Iki engko tak dono seperti apa jilbabe sing mau untuk Imong bisa asmung Mbak Widi. Makasih Mbak Widi, rezekinya lancar terus. Sakit kan omah aku, guys. Terus iki dikai walah baru. Walah godhong ini apik kanggo kesehatan, guys. Merbus. Iki mau dikangoni Mbak Widi pemirsa. Ini tangguh mangan ambil anakku. Makasih Mbak Widi, rezekinya lancar. Sukses terus bisnisnya, anak wedok sukses terus juga ke depannya, sak keluarga diberi kesehatan. Bisa aku yang Mbak Widi wis kok wedok ini dari kedermawanan Mbak Widi dapat ini, guys. Mbak Widi makasih. Kita kan rumah teman-teman dikasih lah. Ini dia jilbab dari diri sendiri beli di Tante Deni. Rencana apa itu, Bu? Loro gak uman, guys. Loh dia ada ya piing ini Azara, guys. Wow, tak spill pemirsa. Mangga direk susuk tak golek-golek no. Jilbab apik utang. Mari gak direk aja Tante Deni pemirsa. Wong itu ora kesering mau aku terus dijali tulung. Ya wis pokoknya tak terus berkate ya pemirsa. Ya guys ya, warnane iki kalem pemirsa. Warnane kalem, guys. Iki tak tak lho pemirsa yo. Ini nek minggu kan iya guys ya. Aku orang duwe model ini pemirsa. Jane apa tuku loro ngono karepku. Tak stoke. Bonoknya bosok apan? Tante Deni gak ngerti. Iya guys ya. Warnanya apik pemirsa. Akeh sing kosong, soalnya apa? Sold out terus, guys. Ceritanya. Sold out terus pemirsa. Imang kue tare tak cemili turut turut mau jagungan sik karo mae, guys yo. Karo jagungan lah. Mau yo ngelangi mae Saisa. Sakno guys wong tuwa Tante Deni iki yo wirawiri. Proyeknya juga akeh, kontennya juga akeh, bisa ngedit, bisa sembarang kalir. Tak wangi Saisa. Aku sudah Mbak Udi beberapa hari yang lalu, Mbak. Jangan lupa nggih. Ternyata sangat-sangat kehormatan sekali ya Ibu Catering Mang. Melok sekalian ngetero tekan Jepuk kuwi ngawen pemirsa, ngawen kulon ngono lho. Cedak omelek kulon adik bapak bumi kantuk ngono, guys. Ngawen iki ngawen sing arah kunjuran. Mu nek terus tekan Wirosari, terus kok arah Purwodadi, Demak, Semarang kok arah kono ngawene, guys. Ngawen kulon nek aran kita kira ki ngawen Jepon, soalnya ngawen Jepon ki ono. Delak wis mboten ngawen cedake pasar niku le. Oh, berarti ngawen arah kunjuran. Bapak ibu karo Mas tak takoki. Mas iku mungkin anak ibu Grabia Mbok, guys. Bisa lihat nang konten Mbak Dini ya pemirsa. Ibu iki ya Allah. Humble. Wah, aku wis tekan aduh Mbak ning ngeterno, Mbak. Oh. Sekalian derek. Oh, ibu emang. Mbak Widi, pokoknya premium tenan cateringnya ada tekan ngawen kulon, guys. Ngawen kulon sing arah kuburan iki lho pemirsa. Nek arep negara Terawang ku liwate kuno, guys. Melekku ngawen. Ngawene ngawen arah Japah kono lho, guys. Sing ngerti wong Bluro. Aku lali jenenge catering ibu emang, ya lali. Lali, guys. Mohon maaf ya pemirsa iki mang jilbabku direbu semut terus tak coplok mang pemirsa. Ya cuma sik ya wis mangan tumpeng wis entuk berkat lho. Engko tak goreng neh, tak nget neh gua anakku mau untuk tahu isi urung kok tak pangan guys, soalnya yo ngewangi mak emang Saisa. Sebenarnya kan piringnya di buffetku bersih, ditaruh mak disai mak, cuma tak isai meneh. Terus memang barbaran tak isain neh. Soalnya kan setelah keluarga inti kayak aku, Mbak, aku, Tante Deni, Mbak
Mbak Isma ya, Bude Isma, Mbah Ru, Mbah Kemi, Mbak Sri, Vian, wakilnya Mbak Eni, Mae, Pak emang ngambil tak anguk guys, sungguhnya loro. Wong tuh loro iki bingung sampai mangan apa bingung pemirsa. Kuwi kecentok jenang apa leh nang jare Mae itu. Ya wis mari cuma kan isak senut-senut tak anguk guys. Wis sehat kok wis gelem wis budal ngarit. Walah yo aku ngono. Cuma ya ambek jilbab tampet dhewe guys. Ape loron teh kare iki cara mono pengkulaane yo mbuh urung soalnya kan stoke lian pemirsa budak-budakan. Ayo pus. Ya wis ngene guys ya, cuman tak sar. Mak ceblok. Iki lho. Ya gimana pemirsa? Godhog waluh alias labu kuning iki enak iso digawe bolu bisa. Nah, kucingku. Sik. Ya mohon maaf ya pemirsa suara apa diesel setiap hari tapi ya wong omahe pinggiran. Anakku terbiasa pemirsa. Mone awalnya pindah yo apa? Wong biyen aku ning Jepang ki yo rempet-rempet tonggo, mburi yo sawah. Cuma iki kan depane sawah. Kan aku kecek guys, ben ning meneng. Mau tak ngetlah tak nggo mangan. Aku mau numis tauge ben tambah subur ya. Ki mang garing pemirsa. Tak masukno sini, masalahe opo? Engko nek udan lek kukan yo wis tuwa guys, mbok kon wirawiri nulungi jemuranku ki yo saru yo ora pemirsa. Ngono ceritane guys. Saru lah aku nek nganu apa? Nek dene tak singgahno. Karek terus ngopeni anakku. Ya pemirsa ya gimana pemirsa? Kontene kilo. Wetanku kan isek siji yo guys mang. Dipangan kucing gregeten aku. Tak salah meja kono. Dari mau jadi pan anakku terus ditinggal dolanan. Ya, pemirsa gimana? Kontenku ngeten berkat nenggone Dik Yola karo Mbah Tauke iki mang biasa. Ya pokoknya aku dikai amanah digaweni ya tak terno guys, wis ngene aku ki ngono. Dikai amanah Mbak iki aku njuk tulung terno. Isek sak lingkungan Kapuan yo aku nek. Lah Mbak Dian ku diterno wong dhewe Mbak Dian iki mari bakul guys saiki ya dodol penata konten kan Mbak Dian iki bakul sibuk. Kadang ngewangi apa, kadang acara tahlilan apa nggone dulure, kadang kala dijak tulung ana masak apa ngono pemirsa. Mbak Dian iki sibuk. Aku yo pengen dodol guys. Pengen dodol sakjane yo. Cuma ora pede, yo ora pede modale, ora pede budale. Terima kasih nonton kontenku ya iki mang yo aja bosen yo karena Mbak Widi ki wis nganggep keluarga Cepu, keluarga Merah ya keluargane Mbak Deni aku segala macam wis kok dulure dhewe. Yo Mbak Widi yo syukuran nang daerah asale juga, kampung halamannya juga ngono. Yo. Terima kasih. Pokok iki nek awak dhewe ndonga apik engko mbalike apik guys. Terima kasih nonton kontenku, pokoknya aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goplem, keluarga Desa Sumini, Mbak Dimbaru, Deni Isma Awis. Terima kasih juga buat keluarga Mas Dima dan Mak Damis yang memperkenalkan dunia YouTube. Semoga rezekinya lancar. Isone ndongakno guys ya. Ndonga itu lebih baratnya lebih merekatkan silaturahmi. Oke, terima kasih. Jadi mau tak spillno yo. Apa jenenge lawange Mak Damis apik guys. Apa nek ngarani ngono ku jenenge lah boleh. Apik ya, cuma ndelok bocil-bocil do melok bancaan lewat kono guys. Kadang kan bocah dudulanan Semoga hari ini menyenangkan dan jangan lupa tetap semangat. Masyaallah tabarakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.